Kakang Dirna. Aku njaluk ngapura ya Kakang. Pilih ngantemi apa milih diantemi? Pilih ngantemi. Ning aku nampa perintah saka Petruk lera tak tindakke tan murung aku sing diremuk diajar karo Petruk. Pilih ngantemi apa diantemi? Pilih ngantemi. Oleh Kakang Dirna. Oleh walu gembal manyar-manyar. Nun sewu anak Prabu Puntadewa. Sak bodho-bodhone Pendhita Durna kula menika saged anggagapi bilih sedaya aturipun Petruk menika namung badhe ngendih dumateng kula nyepelakaken dumateng Pendhita ing Sukalima. Mila saking menika kula nyuwun wekdal sawetawis kula tak jagongan kalih anak Semar menika. Ngibarate kaya kere munggah bali ing atase kere kok munggah ning stinggil. Menika menawi mboten digusak kaya kewan ndak malah saya ngalem menika mangke. Sing ngeget-ngegeti mau sapa iki mau? Genah Pendhita Durna, raturan ora. Wong sing jenenge kene iki piyai sing kebak tata krama, kebak udanegara, piyai sing budaya, malah digegeti kaya ngono kuwi. Lah iya. Piye apa dijangkah apa piye? Aja sik. Kowe meneng luwih dhisik yen pancen aku wis angkat tangan kowe kena maju. Oke. Petruk, kantong bolong. Kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Penemban Durna. Semekean kowe. Ngendel-ngendelke kowe. Apa kowe ra mingo karo gitokmu? Ora mawas diri kowe iki apa? Kowe iki sapa? Kaya sing tak kandhake ngarep iki pasewakan sing endah, pasewakan sing wibawa, pasewakan sing kebak pakurmatan, pasewakan sing semua. Yen ana daya kudune ratu, yen ana tamu kudune iki pendhita, elek-eleke satriya. Ing atase mung kere. Wujude Panakawan. Cumanthok wani munggah stinggil. Kowe ora mengo karo gitokmu, kowe ora mawas diri, ora iso ngukur awakmu ki sapa. Ora iso nglungguhke marang dirimu. Iki pasewakan sing agung, kudune kowe ora teka kene merga Petruk ki ana pasewakan Ngamarta ki ra wigati. Kowe ora ana gunane apa-apa, kowe ora baku, kowe ora penting. Gandeng kowe ora baku, ora penting, becek kowe minggata, kowe butuh sangu pirang yuta tak sangoni, sing baku kowe lunga aja nyempet mripate Durna. Ora minggat aja takon dosa ilangi nyawamu. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten Penemban Durna. Menawi kagungan cangkem niku ditata. Nuwun sewu. Kok ngarani kula niku ora penting ora baku. Tur kula minggah wonten pendhapa manganggep kleru. Sampeyan niku pripun? Allah tanpa rupa kula menika nggih wong Ngamarta, kula menika panakawanipun para Pandhawa, wiwit kuncung nganti gelung kula menika nglawentah, kula menika ngopeni dumateng para Pandhawa. Upami kula seman mriki memper merga niki negara kula, kraton Ngamarta menika ugi kraton kula. Kok iso sampean ngarani kula mboten penting, kula mboten baku, sing dianggep baku Durna ngoten napa pripun? Ya penting aku timbang kowe. Nggih riyen dipun cek riyen. Yen sampeyan nyebut ngoten niku dipun cek rumiyin. Antarane Durna karo Petruk niku penting pundi? Sing ngarani aja Durna, ning sing ngarani kabeh sing keparenggah pinarak wonten mriki. Nuwun sewu. Upaminipun nggih, upaminipun. Petruk menika mboten megah, nggih.
Petruk menika mboten medal mesti ditakokne wong. Mergo napa? Petruk niki wakile wong cilik, wakile para kawula. Aku adalah suara rakyat. Yen kula mboten metu mesti ditakokke karo wong akeh. Beda kalih Pendhita Durna. Upamane wayangan sewengi mboten metu niku ora masalah. Yen ora percaya mang takokke sing padha lenggah. Durna kalih Petruk, penting Petruk nggih. Isih baku Petruk nggih. Rungokno kupingmu no Durna. Ngendel-ngendel Petruk ki penting. Lah Durna ora apa-apane apa nang kene. Jenengmu wae Rambet Jaji. Dur ki Goroh, no ki Padang. Padang mulai sing ngapusi wong. Saya patihe mburi ki Sengkuni. Sengkuni lek diwaleki niku seng. Seng ambune entut Rambet Jaji mubal-mubal. Sego ngaku sik. Aku wis emosi terus. Gosek to gosek. Aku dhisik. Aku kadung mangan wakire. Gosek to gosek ora. Nuwun sewu. Sampeyan niku amun ngegul-gulke, mang pirsani to, sampeyan niku pendhita, sampeyan niku brahmana, sampeyan niku kiai. Pendhita niku mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing reh solah bawane tegese ucap sampeyan, pangandika sampeyan, solah sloga sampeyan niku kudune nggih conto karo murid-murite. Ning nyatane sampeyan dadi pendhita ora iso ngajeni karo awake dhewe. Saya-saya sampeyan uga diarani kiai. Kiai niku kudune ngedem-ngedem rasane wong cilik. Lan kula sampun niteni marang Mbah makaping-kaping anggere ana kiai, ana mubalek kok ambyur ning jagat politik, sampeyan ora bakal kajen niku saestu. Ora bakal kajen sampeyan. Mila saking menika nuwun sewu, kula makili saking para warga ing negari Ngamarta mriki, sampeyan aja ngendel-ngendelke kados mekaten. Sampeyan iki wong manca, wong negara Ngastina. Yen kula wong warga Ngamarta mriki upami kula sowan, temriku memper. Parandene sampeyan ngedir-ngedirke, sampeyan ngendel-ngendelake. Ngendel-ngendelake dipe dadi pendhita. Nuwun sewu, pendhita niku gandeng wonge kakean omong, kakean cerita, kakean mulangan, kakean mejang. Kem sampeyan niku teng neraka calone. Mergo napa? Sebabe ngantarane pangucap karo tumindak kampanye. Monggo dipun coblos, dipun pilih Prabu Duryudana. Ampun kuwatir, mangke Duryudana kelakon dadi ratu, mesti dalan mriki kula aspal sedaya. Ning kula wis apal watake pimpinan kaya wong Ngastina nika. Nika ciri khase mung telu. Siji janji, loro ngapusi, telu korupsi. Nggih napa mboten? Ayo, nggih napa mboten? Jadi wong cilik niku padha karo nyurung montor mogok menika penemban. Nyurung montor mogok, nggih. Nyurung montor mogok direwangi adus keringet, ya ta, direwangi rekoso kaya ngono. Ning kocapa bareng mesine niku muni mak jreng ngoten niku, wong cilik ora melu numpak mobil kala wau, mung entuk kesel, mung entuk keluk saka knalpot tur ampek teng dodo. Lah niku. Niku wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublek yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Mergo hukum Ngastina kula ngerti. Ngastina niku hukume lading. Lading yen munggah ketul yen mudhun niku landhep tegese sing mapan ndur ora bakal kejamah dening hukum. Ning lading yen mudhun niku landhep tegese hukum Ngastina nika mengge mbeleh karo rasane wong cilik. Sampeyan isih bejo lho. Omah sampeyan mboten diorak-arik, mboten diobong kali masa. Sampeyan bejo niki janjane pian. Somalole somorante. Irung gajah jenenge telale. Nggo rembukan jenenge lambe. Wong wetok metu bengi jenenge lole. Petruk, napa? Aja kakean gunung sing tanpa guna. Maksude pripun? Kowe mulya ning Karang Kadempel. Kowe matur karo bapakmu Semar kae. Semar kae ngibarate kaya wong cebol gayung ngawiyat. Wong puta ngitung lintang. Lintang luku sinawat balang kayu tangeh kenane cepak lupute. Ing atase mung dapure Semar kok arep nindakake ya ki syukuran desa ngaturi ya ki ratu. Ngamarta anak Prabu Puntadewa ki buncine ki apa? Arep disuguh apa? Wong saking kaya ngono wong kere kaya ngono dipangan bae kurang arep ngundang ratu. Tetel lamun to bapakmu ki wong sing ora bisa ngukur karo awake dhewe. Wah, dudu karo dhewe.
Durna. Pendhita Durna. Kebangetan lemu ngias lemu ngece karo bapakku. Perkara kowe ngenyak Petruk monggo nyepelekke karo Bagong monggo. Ning Ripalungguhan iki aku murup makantar-kantar sing dadi nepsuku, aku nesu mergo apa? Kowe wis ngogreh-ogreh karo bapakku, ngelek-elek karo Bapak Semar. Panggep bapakku iki kere, panggep bapakku iki sekeng. Banjur ngundang karo ratu supaya rawuh ning klampe sireng. Kowe nyepelekke karo wong cilik ya? Nyepelekke karo bapakku. Nuwun sewu, ora kok pamer. Kowe ora tau maca karo sejarah. Allah tanpa rupa bapakku ki dewa. Bathara Guru kae adike bapakku mergo bapakku ki nate dadi dewa kayangan. Ning bapakku ki ora edan karo jabatan, ora mendem karo kelungguhan, ora milik karo pakurmatan. Tinimbang dadi dewa luwih mudhun dadi kawula, dadi abdine para Pandhawa, nuntun para Pandhawa tumuju marang bebener. Ngono kuwi. Lah bapakku gelem sugih ning kayangan wis sugih no Durna. Mergo apa? Bapakku nek ora pengin sugih. Bapakku urip sing digoleki mung tentreme ati. Mergo apa? Wong yen mati sing sowan ana ngarsane Gusti ukurane ora perkara bondo donya, ora perkara derajat pangkat sawah ombo tegal jembar. Nek gumantung karo amal perbuatane. Yen tumindake apik manjing swarga, yen tumindake ala nyemplung neraka jahanam. Bondo donya derajat pangkat ki ra diitung ngendel-ngendelke. Ripalungguhane karepmu piye? Gandeng kowe wis ngenyek karo bapakku, aku karo kowe padang wani peteng ya wani. Ngejak alus wani, kasar ya wani. Lah ngene iki aku ora wedi karo sapa-sapa. Aku mati wae wani rek. Wani mati wani. Dek kendel men kendel. Sebabe apa? Tinimbang ning omah ya dhewe kredit nyabol lho. Bongko mbok wis. Ayo, yen perlu denga sing dadi kuwanda. Sapa sing glundung ndase Bagong apa Durna Ripalungguhan iki? Ripalungguhan iki cetha lamun tok nyepelekake karo pendhita. Wis ora kena ginawe becek. Yen pancen kowe ngejak rame ngejak geger, Ripalungguhan iki ayo. Durna, metu njaba golek papan sing jembar. Piye? Metu njaba. Kowe ora tanggung jawab kowe mesti arepe. Kok iso metu njaba, metu jero ae ayo. Lah ngaku wong perwira, wong tanggung jawab kudune metu jero, iso metu njaba lho piye? Karepe kuwi dijak gelut golek papan sing jembar ngono lho culuk-culuk. Oh ngono to? Ya ngono kuwi. Yen pancen ngono ayo. Ripalungguhane metu kok. Kurawa kabeh kerahna kon ngroyok Petruk. Ayo. Lho. Sing nantang kowe kon ngroyok aku lho. Lah iya kowe golek kalah aku sing maju ngono lho, Kak. Ngono. Kowe sik bar kuwi aku ngono lho. Jok kuwatir wis tak bikin ngene pancen. Kurawa kon metu kabeh. Yen perlu pati sing jenenge sekuni kon rak suwae cangkeme. Aku ra melu-melu. Urusane pendhita Durna aku rene mengetutke. Rapimu yo ora ngono dipate. Aku karo kowe rombongan mangkat yo bareng. Kok ora kompak iki karepmu piye? Ngadate njucuk pendopo kenapa kowe nyegat ning dalan ngono kuwi? Lho pamane aku ora ngajeni karo kowe ra manut karo kowe ya gede ka pangapuramu. Yo dandan yo wegah kabeh akhire. Lambemu sing ora-ora. Ayo ing kene dalan patimu ora nganti jam 1 bengi modar kowe ayo. Ayo Bang, ayo. Bagong non Petruk wis metu kowe tek urung metu. Lah metu nyapa dipeksa ben metu dhewe lho. Gedhe nganggur dipeksa-peksa ngono kowe. Nyapa to? Lho, sing nantang perkara kelawan pendhita Durna mau lak kowe. Nggih. Lah ya kae Petruk wis budal, kowe tek ora budal. Nggih mangke nggih budal niki lak yen duwe tata krama. Saderengipun kula menika nilaraken pasewakan gandeng wau kula dugi menika nggih kula nuwun medhinipun nggih nyuwun pamit. Lah kula minangka wakile Petruk
Nyuwun pangapunten menawi anggen kula sowan mriki wau damel dredah minggah panca bakah ngoten niku. Nyuwun pangapunten ngoten nggih. Iya, ora dadi apa ning aja nganti lena ing kaprayitnan lahir batin tututana Petruk ndak nemahe bebaya mergo budhamu mau bareng. Nggih. Mboten langkung sendika ngestaken dawuh estu kula nyuwun pangapunten ingkang agung Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya mesti mengko bakal ndak ayomi Bagong. Nggih, matur nuwun mbok menawi Petruk kalian kula anggenipun bengok-bengok bantah kali Pendhita Durna niki wau ngganggu dumateng ingkang sami lenggah kula nyuwun gunge samudra pangaksami. Iya, ora dadi apa gage tututana dulurmu kae. Nggih. Kalilan nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampun. Iya Bagong. Pareng. Iya sing ati-ati. Nyuwun pamit sinuwun. Iya Bagong. Nyuwun pamit saestu lho niki. Iya Bagong. Pun nggih. Pun nggih dah. Masalah ngeten lho sinuwun. Dadi Petruk niku jane kali Bapak Semar sing dikongkon budal lak Petruk tok. Kula jane kudune istirahat. Lah ngerti-ngerti niku kula diampiri teng desa kula Cepotrejo kali Petruk. Kula diampiri, ayo kok mangkat ning Ngamarta ning pendopo sowan Sinuwun Puntadewa. Kula awak kula pun kewesel. Jane kula wegah nek gandeng diperintah kali dulur lanang niku dulur kula tuwa, mongko dulur tuwa iki padha karo bapak. Yen nganti kula mboten mangkat lak kula dosa. Iya. Kuwi yen budal melu Petruk tegese kuwi adi sing becik. Mila saking menika akhire kula bidhal mriki, kula tutke mriki mboten ngira yen mriki enten Durna. Akhire dadi rame ngeten niki. Iya. Tututana Petruk mesake yen nganti dikroyok karo Kurawa. Nggih. Nggih. Daya-daya nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati pareng. Iya Bagong. Masalah ngene lho. Kula guweting karo Petruk lek lunga teng pundi-pundi ora tau nyekel dhuwit marai. Nika kalih bojone wedi kok Petruk nika. Dadi sing nyekel dhuwitne sing wedok terus. Kurantawati niku lho. Nika Petruk teng pundi-pundi ora wani teng warung. Wani teng warung ya dijajakne kali kancane nika. Wong teng pundi-pundi doyan rokok nggih mboten nate nggawa rokok. Nek ndi mung gawane rek Petruk nika. Rek colongan. Rek mawon pirang-pirang tur duneke dhewe niku. Iya. Dadi niki mandeg golek sate ayam, golek mie ayam, golek panganan es teh. Niku sing mbayari kula. Kula mbayari Petruk kula hitung entek 200 niki Petruk tok niki wae. Gumun ya? Ora. Aseme mbok gumun. Ora. Mergo apa? Wong dedana kaya kowe kuwi ora lokak parandine malah saya kebak. Alah. Aku amin ora ngene iki. Ya karepmu kono. Nggih amin nggih. Pun nggih nyuwun pamit nggih. Iya. Ndara Werkudara. Ayo. Ndara Janaka nyapa teklak-tekluk ngantuk ya. Ngarang-arang tanggapan mosok ngantuk. Jejeh. Sampeyan iki lek iki bose renek senengane ngrasani mau kapok to kowe muni iki lho ngatasi beskap anyar bene ucul enek iki to mau. Sampeyan maido ora nek sing gagah sampeyan gayane turu kok sampeyan. Ngoten. Iya kono-kono Bagong kono-kono. Nggih kula nyuwun pamit pareng nggih sinuwun. Iya, masalahe ngeten lho. Lambang kae lho. Nyo. Belum napa niki? Lah. Gelem ora? Gelem ora yen ra gelem ya wis gelem ngene. Matur nuwun ya ngono lho tak enteni ket mau ora metu-metu ora. Sing jenenge juragan mosok ora sadan. Mbok kelingi sampean wis Bayabang iso brangkang dadi satria Crapang, saiki dadi ratu kondang biyen iki sing ngopeni Bagong, sing lelo-ledung iki Bagong. Nek mbok kelingan ngono kuwi. Matur nuwun ya, muga-muga jenengan entuk kasuwargan jati swarga Tunda Sanga. Iya, matur nuwun. Ndara Werkudara. Opo? Pengen swarga mboten? Ora pengin. Aku ning neraka ora apa-apa waton ra kelangan dhuwit. Joh, angkrek angel diarahne.
Pahit jane sen apa-apane kabeh ngono senengane. Ndara Janaka. Lho, katiem kok ning kene kok iyem. Nggih Mas Bagong. Wis suwi-suwi ta ning kene nggih sampean sawetawis dangu teng mriki. Ya Allah, karo kowe ya ampun cah loro sing krasan melu sinun. Puntadewa piyayine iki apik, piyayine jujur. Aja neka-neka ya. Lek diparingi ya ditampa, lek ora aja sok njaluk ngono. Saru diwulu. Kaya aku pun njaluk to ngene. Mergo diparingi, jane aku mau jane isin. Gandeng diparingi, mongko nulak rezeki padha karo nulak rezekine Gusti Allah. Ngono ya. Wes ngono mula kudu ditaten-taten di krasan-krasan kene ya muga-muga kowe tansah gemari pahlo jinawi ngono. Kuwi apa to kuwi iso gemari. Pokoke sukses lancar langgeng sempulur nyambut gawe ning kene rezekimu melimpah ruah. Gemes aku ora. Aja ngambungi parekan, ha? Aja ngambungi parekan. Kuwi simbole kraton. Lho, men aku ya entuk wahyune kraton ngono lho. Kraton Inggris ngono. Bagong. Nun, nek dua ya. Kowe minggat ora? Randang minggat tak pecah sirahmu. Aja tak pecahi dhewe engko. Senengane neko-neko. Karana kula nampi dawuh saking Kyai Semar Badranaya ing semunipun boten negakaken bidandika minggah wonten Stinggil. Mbok menawi wonten bebaya ing marga wonten sambekala kula kadhawuhan supados ngayomi dumateng jengandika Ki Lurah Petruk. Malah nyata Bapak Semar tanggap ing sasmita lan upamane kowe diutus bapak supaya njampangi lakune Petruk lawan Bagong wis sak trepe man. Merga palungguhan iki ora jumbuh kelawan pandong panggonta, ora jumbuh kelawan pangarep-arep. Ndak kira gampang lan mulus kepenak anggen kowe ambayongi Sinuhun Prabu Puntadewa prapteng klampis ireng. Ning jemune bali panggohan iki ana sing lemah bengkah, ana sing nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Ya kuwi pendhita Kendali Sada. Kowe sing bakal tetulung lawan Petruk kantong bolong lawan Bagong merga Kurawa semune bakal ngeroyok karo aku ngarah lawan patine Petruk Bagong. Mula kang mangkono man. Ripalungguhan iki gandeng nuwun sewu. Panakawan iki wis gedhe labuhe marang kowe. Wis glowentah kowe wiwit saka kowe isih cilik nganti kelakon dadi gembong Swela Giri, saiki kelakon dadi pendhita sing kaya mengkono. Aku njaluk senjata pitulungan. Kurawa gamane nyrangak sing gunggunge atusan kaya ngono kae. Yen tak kira sing maju perang Petruk karo Bagong Tan Wurunga mesti bakal dadi ndok iyek. Inggih Ki. Mila saking menika katuran jengandika pinarak ingkang prayogi. Perkawis para sata Kurawa mangke Anoman ing badhe ngrampungi. Ya, matur nuwun ngati-ati aja nganti keri ya Anoman. Iya. Nganti aku ketemu karo Panakawan Petruk kelawan Bagong ana monyet malang kadhak ning tengah dalan rapangling Anoman biyen. Dasar para nyata kowe Bambang Haswatama. Ya. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen kowe nyingkira, kowe minggira, kowe nyisya. Endi Panakawan Petruk lawan Bagong bak srimpung sikile bondo tangane pocok janggane. Ripalungguhan iki Anoman nampa jejibahan saka Kyai Semar supaya ngreksa marang kawilujengane Kyai Petruk lan Kyai Bagong. Mula ripalungguhan iki wis dadi sumpahe Anoman. Sapa wae sing ganggu gawe lawan panjenengane, rawe-rawe rantas malang-malang bakal dak tatas. Aku sing maju perang yen perlu ngebya sak wadya balamu kelakon tak nggih gateng sirahmu. Piye?
Tekan golek momongan bupunuk golek pasangan merangi tatal Brajawu. Yen pancen ngaku kethek perwira. Mara gage maju sejangkah. Tanganku ndarat menerdadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu rondo bojong tak guroni batangmu.
mundur Karto Marmo tanding hei weh oh as hei oh parat dagelan elek Petruk cekel boy ngoningon ayo cekelan iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin ho setan alas kaya Antarja metu saka bumi. Bumi apa? Sumber, Mas. Keduk sumber. Bagong ya. Karto meremo. Karto ki sugih merem wis ngarani. Sugihmu kok pek dhewe. Kowe wong cetil, wong util ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah, gelem nyili ning anake. Cangkeme cangkem apa? Lah ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Hilang nyawamu, maju. Cara ngendi karo kene? Ho, canda oke. Ho. Ah. Wait. Wait. Apa kena matamu? Ngendel-ngendelke ya. Setan apa? No. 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 No.
ping 3 hat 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 ping 3 ping 3 ayo wani ora sik ndasku kaya pecah ya asem ping 3 ping 3 wis aku damai apa ayo weh weh wedan dikdaya tenan aku dicara he ha he ha he sampluk rantai ndelok orkes belum gawa apa iki rantai sak gire ayo hai biar kowe hei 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 ayo hai hei oh ha lepas kendali bukan bukan sihir dolanan opo kowe ngene Loh, Edan. Loh, apa iki Bagong iki kok ndedek? Akrokane dapure kaya ngene dilanen. Ayo Suramarta, Jayamarta, Ratu Mandura tanding ngono iki. Rata bolareng kandhang ratu. Ambeien menungso raine kaya wedhus medhi kowe sing jenenge Petruk nggih sampean ganteng gagah gedhe dhuwur Pangeran Pati lha nggih kanthi kekasih Raden Dursasana bener
dur niku goroh sasana niku nggone wong ngapusi sampeyan. Ora peduli. Sing baku yen aku bisa nyencang kowe. Gedene mateni kowe bakal nampa ganjaran gedhe saka Sinuwun Prabu Duryudana. Mang tencang kula. Mang pateni kula. Wani karo aku ingkang kula deni napanipun. Teng donya niku namung sadrema nglampahi. Yektine kabeh mung antri mati ngenteni timbalane Gusti ingkang Maha Suci yen tinimbalan sewanci-wanci ora kena nguciwani. Kula niku umur kula pun kuwatah wiwit jaman semanten ngantos sepriki. Kula niku jane wis bosen, kula wis jeleh urip yen pancen jenengan ajeng mateni Petruk kula mang pejahi. Mudhar tenan kowe. Nggo mang buktekke. Yen kowe wani maju perang niku tegese kowe nglilake nyawamu. Lho mboten kok nglilake nyawa mboten, ning kula berjuang. Ngrungkepi dumateng bebener lan kautaman mbelani menapa ing dados kersanipun Bapak kula Semar Badranaya. Anggenipun anggadhahi gegayuhan ingkang luhur. Mila malang-malang tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Yen perlu sampeyan pisan kula mboten wedi. Yen kowe wani tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong mboten wedi. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun cebloan duren rasigar mrapat gurone batangmu. Kula tanding kali sampeyan kaya tomat mungsuh duren. Tomate sampeyan durene kula. Aja kok keceblokan, kesenggol mawon pun mecotot nyawa sampeyan. Edian. Iso ngalahke Dursasana padha karo iso ngraji angin. Iso ngalahke Petruk padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Asemu. Sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prinding githokku. Ayo apa abangmu. Ing kene talan patimu. Ajeng perang wiwit yen pancen wiwit kanca-kanca men ngaso kula perang kali sampeyan garingan mawon. Oke. Yen ngaso turu mboten. Niku pacare enten nek turu mboten saged. Lho perang. Ngadeg mriki. Ya. Edian tenan. Pantutke sik. Rokok ya delik ning kene sik. Ketoke kowe radian rokok ning omah buka tuku. Awas ho aet at ho hat wa hayat. Dan ampuh men kowe truk. Lho kula Jackie Chan kok dijarak. Musuh kalih kula njaluk banyu sampeyan mesti. Manggondra sepira. Edian tenan. Hilang nyawamu. Rubuh manut. Ya. Rubuh manut. Ngece mboten pancen ya lara tenan ya kudu rubuh kula niku. Banting. Banting. Ngletak. Oke. Ita. Mutar. Melet. Hel. Iblis melet-melet kaya asu malah. Siape asune? Tanda, yo us lho ngene iki. Hat. Oh, ha. Tendangan tambah bayangan Jet Li mecet. Ayo. Dan nyolong petek tenan. Kuwi kaprawiran tenan lho kula ampun dijarak. Oh, aet. Hat. Ha ho het ho ot it ho at ada ya awet pecah ndasmu ke taman Kiai Gentalo. Ayo iki Gentalo ku lek wis ngene iki obah dhewe ngene. Sapa sing wani maju coba ngendel-ngendelke rong ngene iki mimin karo Apri mesti seneng deh. Ayo sapa neh sing arep maju kene?
sing dadi punjere perkara sapa? Ha genah Pendhita Sukalima jenenge Durna. Kalau neng mburi lho wong iki. Wah, edian ngelinggo neng dhuwur buk to. Iya. Kayen ora dikapokke, woh iki ra rampung-rampung. Mergo Kurawa tumindak kaya ngono kuwi mergo diperintah karo Durna. Terus yen kowe maju perang liwat ngarep kene, konangan Kurawa diajar. Ning iki ana dalan sing prayoga men ora konangan Kurawa, ning kowe bisa mateni utawa ngajar Durna. Carane piye? Ngarepan ki nek kali to. Hah? Kowe nyemplunga kali kono, mengko nglangiya, mesti tekan mburine Durna nggih ngebuk kono. Yen teka kono kari ngantemi. Oke, siap. Nglangi nyemplung kali? Ya. Oke, siap. Ya. Ngopo? Lha jare kok nglangi. Lha kudu kathoke dicepetno. Nyepot kowe dhewe ya ora, sing butuh kowe lek butuh nyepot dhewe. Ya, ngono. Ane ora. Wis to, gelem ora gelem gak nglangi aku. Jabang baik. Ya. Nyapa ndekem kaya lah ketok ora ndekem. Nyemplung kali. Oke. Nyemplung kali. Aku kulino dolanan ning banyu, koprol kok kene jegur pas kali. Buktekno. Oke, cira lu. Piye, Gong? Banyune megung. Megung apa sat enek apa-apane? Luas aku ngecup kaya ngene, ndasku pas padas. Yang penting lewat kali kono. Oke. Dan kelakuane anggere iso nyekel Durna aja takon dosa. Meloh. Ku jane mripate iso nyawang ora genah garing renek banyune meksa diteleki lho. Masalah iso kaya gunung kaya ngene. Iki mesti tuwek iki waderbang sisik Lombok. Nisih sik. Oh, lole. Malah gimbal manyar-manyar mregantil buntut iki santing-anting ana mata yen dicuplak dadi mala. Aku percaya para Kurawa iso ngrampungi gawe. Mereka kabeh mau kena dijakake masa musuh karo Panakawan tek ora menang. Iso ngrampungi gawe. Iki mengko tanpurunga para Kurawa bisa antuk wujude. Atiku ora penak ta ya. Aku iso nggambarake lamun tari palungguhan iki Kurawa kabeh maju ana madyaning pabaratan perang karo Anoman bakal mati yen Anoman mati genti sing mati Petruk mati genti Bagong mati genti Durna. Ayo angkat tangan, Dre. Aku tobat, Dre. Sampean milih ngantemi apa milih diantemi? Ya kena milih ngantemi, lek diantemi lara awakku. Yen pancen milih ngantemi, nika ngerti mboten sing dicekel Bagong nika sinten? Kakang Dirna. Lah nika mangantemi. Kae kakangku wis milih ngantemi apa diantemi? Milih ngantemi. Ayo gelem mateni Durna sampean awet urip tak pulasara. Kakang Dirna, aku njaluk ngapura ya Kakang. Babar pisan ora nduga mono lamun telelakonku karo lakonmu kaya ngene. Pilih ngantemi apa milih diantemi? Pilih ngantemi. Kakang Dirna, sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Iki dudu saka karepku dhewe. Ning aku nampa perintah saka Petruk lek tak tindakke tanmurung aku sing diremuk diajar karo Petruk. Pilih ngantemi apa diantemi? Pilih ngantemi. Lole.
Kakang Tirna. Aku njaluk ngapura ya Kakang. Oke. Kowe nek kebangetan kaya ngono, ngerti mripatmu aku dulurmu tuwa. Parandene karo dulur tegane kaya mengkono. Nadyan ta kaya ngomplan piye kebedene ora wedi karo sing jenenge Petro. Pilih ngantemi apa diantemi? Ngantemi. Ah, ngono iki. Dadi wong-wong sing seneng ngedu-ngedu didu pisane kapok. Marai sing jagat ora tentem ya wong loro rasakno. Aku tarima kasih kelawan panjenengamu kelawan adimu Bagong. Ora keri kelawan Kakang Anoman sing wis madhangake kahanan ingkang nglimputi ana ing negara Ngamarta. Nggih. Menika pancen sampun dados kewajiban kula. Kula pitados menawi paduka mesti ewuh pekewo yen mungsuh kalih Durna kalih Sengkuni. Yen kula nuwun sewu kula niku mboten wonten gandeng ceneng-cenengipun kalian Durna. Kula mboten nate diwulang Durna, mboten nate dadi muridi Durna. Dadi napa kemawon kula mesti wani. Gandeng samangke para Sata Kurawa sampun sumingkir kalilan kula nyuwun katerangan ingkang gamblang. Pepundhen kula Pandhawa kersa kula boyong dhateng Klampis Ireng nyengkuyung Kyai Semar anggenipun ngawontenaken merti dusun mboten. Mesti wae Petruk. Gandeng panggayuhe Kyai Semar kuwi luhur lan becik. Dosa apa sing bakal ndak tampa lamun ta para Pandhawa ora condong lan rumaja. Ora perlu ngenteni sesuk-sesuk dina iki ayo bareng sak lakuku. Monggo kula dherekaken.